Aduh. Oh, aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk ki betul? Dadi Manik Maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk ki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petruk. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petruk? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Truk? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono? Iki bapakku asli. Masa? Bapakku asli mbiyen bangsaning jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e? Kowe anak dewa e? Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spadhawenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan. Nanti tekan riki niki Bathara Brahma bukti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tampanana. Nun niki sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma kae dewaning geni nek ora disiram engko ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa. Aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu,
Dadi Manik Maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah. Neng Karangkadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku geku kesadulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya terus. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul penak awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condol di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condol di muka. Ora apa-apa ndung ngadus kok awake dhewe. Kawah condol di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kacandra di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya mulih. Lho kok jare mulih pita? Wis wajib tak paneni kok mulih. Ora usah wedi, Tru. Kawah Candra di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mengarang kok iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tekse wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula mengke pengen boyong Sekar Prampertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Niku tok nggo saat bapak li ajeng bangun Karangkadempel kok pukulun. Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh lah dalah. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta terus. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthuk kuda modar iki tok cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni truk ora. Iki lho ana buta teko truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengki wae ora. Petro. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari uduse to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ora dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Mosok widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sapa itu? Petro nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Pecruk. Walah. Begawan Salantara. Iya. Aduh. Matur nuwun, Pak.
iya. Ceruk. Ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Peceruk. Kok iso dadi Petro ya? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, Heeh. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mulo pedote enggak endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim, saiki dadi dewa. Wah, bajigur. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, Kowe iki ming saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh tepung aku naro asih. Asih Prana. Marse po asih? Nek marse tepung aku klawer to? Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk. Aku Begawan Solondara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Weh, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, nun. Kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk mata, saya mlatai nanging padha-padha. Ayo, di tunggale regane adik. Andek menang sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapak nih. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, slebdul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono, Kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, ayo. Gandharwa Raja Bali Solondara. Nggih, pukulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe gendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja, kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kalian panjenengan.
Pukulun Yama Dipati ya. Kowe ngorak-arik para dewa. Ora minggat jebol nyawamu. Mangsa bisa ngrawat tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Medjaya dateng pun Bandar Waraja. Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala mendinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau Dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh, oh urip. Bagong ngetan. Tangan enek-enekke. Genah mules mbok yakin. Aja kok diplintir. Ku iki kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja kok diplintir lho padake gawe ntrontro woi adalah wah kayanganmu rahmat Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta pawana pana margana samirana lan warayang wisikan magulingan lima kencang warudayang mak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Pukulun lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk akeh sangjaning para Jawata Widatara Widadari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kelawan pengamu ing Salantara iya manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Wis bakal muntap.
Inggih. Mula ra jeneng Mokal. Petra kuwi atmaja kita. Petra kuwi anak kita. Inggih. Petra kuwi anakmu. Mula ora jeneng Mokal yen to kita mbailani karo Petra Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen to nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petra Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atuwa kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Bu Ulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mongko tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Ulun. Ya, wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngapa e, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Oh, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Ha, kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe pedhot dalan ki terus angel le ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakat. Ayo tangane arep ngapa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Siang nyoma wingis-wingis tuta mangolir gua sela mangling tutu mengolir gua sela mangling Petruk Dalem, Pak. Bagong Dalem, Pak. Wis bapakku. Malah ngapuhe kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Naroda, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti. Jeng napa malih nggih Pak ketemu kalih kula niku kangen kalih Bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan, Petruk. Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk.